Paron ya. Ya, Paron. Ki Fajar. Apa to paro dhewe wong loro? Sago ora? Nek ora sago ora iso tak kei. Hah? Ah, kene ora urung ya kon marokke ora dienggo dolanan wae. Oh. Ah, wis kana tangane uthik ora seneni karo kuwi. Utawa Ona Sutra kuwi. Ya, terus lurus. Nah, wah gayane sing mburi kaya weruh-weruh wae. Iya. Tangane dipenerke kaya wah kowe. Ya, wis ngono kuwi wae. Ampun Pak, mangnenge mawon. Lah dijagani mawon terus ya. Terus. Rem. Tiwi apik, Agnes apik. Engko saya ana saya elik. Amarga wis kentekan kok. Iya. Kok anak enten-entene mono sing ngayem tentrem. Lah Mbak titenono ora ono iki. Tuku parsel isine bayem, mugi SD Muhammadiyah Pakel ayem tentrem. Tuku parsel isine gula, muga SD Pakel bagya mulya. Iya. Ben pokoke sing gampang-gampang arep tak bedheki sithik pokoke. Tuku parsel isine endhog siji, mugi SD Muhammadiyah Pakel nampi ridhoning Gusti. Apa kowe? Ayo diaturake mboko siji mboko sithik no. Ya. Karo sinden-sindene awake dhewe iki mapan ana ing lapangan Sida Kabul. Ya. Sorosutan. Wah, jan sorane ndi-ndi kacariyos atur Bapak Ibu guru mbiyen kula menika sabanipun wonten Sorosutan mriki mila kula tepang kathah sanget kaliyan warga Sorosutan mriki. Oh iya ya Mak, iya mau. Mulane aku reuni ning mburi kelir mau gayange ra jamak-jamak. Iya. Ana sing wis ganti untune, ana sing wis kancaku mbiyen wis tuwa-tuwa banget no. Iya. Wah, jan wis ya syukur watone sedo sehat kabeh. Ngono ya Mak, iya. Ana sing rambuté ra ana wis werna-werna. Ya rupane wis do malik. Lah iya, lah aku mbiyen sapa mrene ya sadurunge duwe bojo saiki wis anak-anak telu mula ya karo kangen-kangenan karo warga Sorosutan Sida Kabul kene no. Iya, ora dadi ngopo Mak. Ning mau ana sing protes karo aku. Ayo lakone mung Semar Mbon kangen padha wae mengan. Kowe aja ngece kowe aku tak gawe beda iki aku ya ngono. Nontono aja cerewet dumeh untune anyar aku ya. Iya ya ora apa-apa. Ya sing tak ndelok. Ae biasa karo kanca lawas ya ngono kuwi omongane no supaya akrab no. Iya. Iya pancen bener. Yo sindene ana pira? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 edian bengi iki jan luar biasa. Lain daripada yang lain biasanya aku nggo sinden 8. Iki 9 no diaturake. Iya. 9 diaturake. Jan ayu-ayu nganggo kudung kabeh. Iya. Sip no. Iya pancen ya bener kaya mak iya. Karepku ya sinden ya ngene iki. Lah iya jan ketok manis-manis. Ana sing dikudungi ya elek ya ana. Sing endi? Kaya buntelan semangka. Sing pinggir dhewe kae apa? Iya ya. Nyat sing bener iki kudung kuwi iki dienggo menutupi aurat. Dadi nek gadis nek perempuan itu hatinya bersih, hatinya suci, kuwi tetep dikudungi apik. Ae guys, atine elek. Arep dikudung ngono kae malah kaya semangka dibrongsong. Iya, dicolong maling. Iya ora apa-apa, Mak. Ayo diaturke dhisik saka Pak Imawan Wahyudi saka
Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul no. Iya, matur sembah nuwun Pak Imawan kepareng rawuh. Uga matur nuwun karo Pak Wali Kota Jogja. Ya. Eling kowe isih ndek utang. Ya. Utang apa? Kowe arep nyelaki apa piye? Jaman semono iki lagi tekan 10:30. Kok bubar sing ngakon sapa? Lah wite nombangane wayangku kudanan aku ora iso nyambut gawe. Kelirku kudanan. Aja kabeh dibiyukke keluputanku wong kae sing gawe panggung ya panitia. Sing jeneng panggung wayang ki sok meneh aja rejing. Mergane apa? Mergane payone pas karo panggung. Nek eneng udan mesti tampu banyu mlebu kabeh. Tur panggunge mesti dhuwur. Nek panggung ngene iki panggunge ukuran 12. Ling gawe payon ukuran 16 nek udan ora bakal ketampu ngono. Ha wingi jane ya engko gek sing gawe udan kowe. Ora. Ben tak lali-lali kok pokoke. Iya. Wis seprene karo Pak Wali Kota ya urung dibel meneh aku lar wayangan sok kapan. Sok anggere dibel lho, njik dek kapan to Pak kula kok kesupen nggih. Tahun wah kesuwen Pak bayar meleh aku ya. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh, tepung apik karo Pak Aryadi karo Pak Heru. Iya, matur sembah nuwun. Ayo wi. Neno. Monggo Mbak Tiwi. Iya, merono. Durutke ngaturke pamundutan saka panjenengan Bapak Imawan Wayudi. Iya. Saben bengi. Ya. Saben bengi. Tur dasare saiki SD, saiki ora kaya SD dhewe mbiyen kok nok. Iya, mbiyen pelajarane ming sing paling terkenal ming cah telu. Sapa? Budi, Wati, Iwan. Heeh. Kok iso? Ini Ibu Budi, ini Ibu Wati. Saiki ora bocah cilik SD iki saiki beda kaya mbiyen. Anakku kelas 2 SD omongane Inggris kon. Wah, anakmu. Edian kok. Luar biasa. Aku yo gumun, cah Amerika kono iki umur 6 tahun ngomong Inggris pinter banget kono. Cah ngendi? Cah Inggris kono. Ayo wong-wong kono kok. Wong kono nek ndelok wong kene ya gumun ana bocah kok omong Jawa pintere ra jamak-jamak mbok nganggo sirah mak nek omong iki. Ora atos ta kowe iki omongane. Yen memajang, ayo Mbak Agnes. Yen memajang mong karo Yuga Nawala tiba. Selamat ulang tahun yang ke-53 SD Muhammadiyah Pakel. Semoga sukses dan berkembang. Oh iya. Kula nyuwun fragmen diiringi gending sinom nyamat. Oh iya, ingkang nyekar Mbak Tatin Lestari Handayani. Sing dikarepke fragmen apa iki nok? Ya mbok menawa fragmen ketoprakan. Ya salon-alon mengko. Heeh. Sembah nuwun. Ya. Kembang wae. Monggo Mbak Ika. Iki sing dikon mayangki dudu aku lho no. Oh. Panitia iki jane ngerah Ki Sumaryono. Oh. Ning gandeng Ki Sumaryono njaluk 120 yuta ayo.
dalang-larang lan ya ayo mula trimo aku wae 120 juta kuwi komplit karo mikul diesel. Ayo jejere Mbak. Pacitan serwi udan siap-siap parian dinggo SD Muhammadiyah Pakel yo milad ke-53 mangsa boronga do dipikir dhewe-dhewe yo mangga yo panas udan ayo TV neno yo ucapan selamat yo kena ndongake SD Muhammadiyah Pakel yo kena yo benike dedel cacahe 7 lho terus mugi SD Muhammadiyah Pakel tansah berkembang dan bermutu. Iya, luar biasa apik. Ayo Mbak Agnes, yo. Arep benike dedel kan tetep bermutu. Iya. Entuk parcel. Buahe warna-warni. Warna-warni. Selamat milad SD Muhammadiyah Pakel. Murite saya berprestasi. Iya, apik ngene iki yo. Jejer ayo jejere. Kuwi lho Tiwi apik, Agnes apik. Engko saya ana saya elik. Amarga wis kentekan kok. Iya. Kok anak enten-entene mono sing ngayem, tentrem. Lah Mbak, titenono ora ono iki. Tuku parcel isine bayem mugi SD Muhammadiyah Pakel ayem tentrem. Tuku parcel isine gula muga SD Pakel bahagia mulya. Iya ben pokoke sing gampang-gampang arep tak bedheki sithik pokoke. Tuku parcel isine endok siji mugi SD Muhammadiyah Pakel nampi ridhoning Gusti. Apa kowe? Ayo ik. Wis entek piye ayo tuku. Wis dibedheki kabeh. Agak aku nameng ayem tentrem bagya mulya. Iya. Kudu berpikir, berprestasi, berpikir. Ya, mangga. Ya. Tuku pastel. Apik iki? Neng urung karuan. Oh iya, wis tok lokke dhewe malen. Tuku pastel Neng Moyudan. Semoga anak SD Pakel. Muhammadiyah Pakel. Anak Muhammadiyah SD Pakel. Walik. SD Muhammadiyah Pakel. Kemerungsung. Pikirannya kemerungsung. Oh, tadi kemerungsung to, Pak? Ya ora apa-apa yo. Wes ngono kuwi pokok men. Jadi anak yang membanggakan. Apik yo. Lagi ngombe. Ayo sa. Yo. Aduh. Jejerku mentel. Jalukane Bagor Brand. Terus mugi sekolah SD Muhammadiyah Pakel selalu menjadi panutan dan selalu beken. Ya, apik iki. Bahasane iki cara milenial. Apa? Milenial. Iya, selalu beken dan ngetren. Ya.
Ayo ganti Tin. Ya. Tuku bergedel. Bergedel iki. Bergedel iki kentang dinyet-nyet kae terus digoreng iki jenenge bergedel. Iya. Neng Gunung Kidul. Heeh. Unggul. Ya wis kuwi bener. Ya ora kok domongke kok ya. Ayo aku iki soalé cah cerdas kok ming dina iki. Ya wis kuwi wae. Ana diteruske. Piye le neruske? Ayo manut mengani lambemu kuwi piye? Lah wis disebut kok. Lah ora apa-apa wong gelem ora weh. Hah? SD Muhammadiyah Pakel terus menjadi sekolahan yang lebih unggul. Nah, ming ngomong ngono kok digawe angel. Lah salah wis disebut. Ha sakarepku wong dalange aku ora entuk nyebut. Iya, jajare ayo yuk. Tuku bergedel. Weh lah. Ya wis ora apa-apa, ning warung bareng kok. Iya. Ning Pacitan. Wah niki rada adoh. Iya. Terus Mugi SD Muhammadiyah Pakel menciptakan murid yang beriman. Apik. Iya, jos iki. Yuk. Sapa ki jenenge? Oh, Neti. Iya. Ono gembel. Ono gembel terus. Gembel gelandangan. Heeh. Ya. Dadi basa Indonesia entuk puas. Ngono. Basa Inggris entuk puas. Bojoku angel. Wah. Ganti wae. Coba. Bojone angel kono apa? Gaweane mung nesu. Heh? Gaweane mung nesu, Pak. Ah gaweane mung nesu ra yes. Diterima-terimake karang jodoh ki di tangan tuh. Ya, terus Kagem SD Muhammadiyah Pakel. Tansah sukses selalu. Tansah sukses selalu. Ayo Bu Pras. Ya. Aja di anuse iki kadang kula malah mau bengi iki dadi apik banget anune Prastiwi, apik dhewe di antara parikan-parikan. Ya, soalé le mikir suwe dhewe. Ha iya. Lah ya ta urute ndono iki suwe banget. Ya, ya. Golek walang ning Semanu. Ning Semanu terus Iki ngundang dalang. Ra iso dadi panutan, ra iso dadi. Ora apa-apa, terusno, ora iso dadi apa. Pokoke ra iso nggo panutan. Oh iya, ya wis ora apa-apa. Sing penting aku ditanggape kok. Iya. Lan ra iso digugulan ditiru. Nah, sampe ora apa-apa. Iya. Pokoke aku wis dunake dalang edan, dalang koclok, lagu gulan ditiru. Ah, ora masalah. Iya. Wis ben ora masalah. Ayo panasutan. Monggo. Wis dadi remuk-remukane wong. Iya. Ya ora apa-apa. Panasutan aleng-aleng caping gunung. Monggo kanca-kanca penabuh ya. Misoa caping gunung. Ya, Natyan waton sarata Hinu mane monggo hinu mane banyu
zaman. Yo Pras dilagokke. Yo. Monggo. Dek zaman o a o a e o lang yo e o e a e yo jare yo iya sinande-nande iki uga ana WA no ya saka penyane Bapak Tumiyono ya Direktur Wika ya nyuwun lagu Bajing Loncat yang nyanyi Mbak Ayu. Oh ya untuk Mbak Ayu saya transfer 1 juta. Oh ya untuk Pak Bucange 1 juta, untuk Kaswiyoga 1,5 juta. Oh ya wah jan ya nalangi meneh. Ora apa-apa ya mlebune transfer nang rekeningmu. Siap rasa kuwatir no. Tak talangane. Sesuk tak dedele talange. Heeh. Dadi men gemrojok langsung. Ya, ayo teruske.
matur sembah nuwun. Ya. Ki Mas Fajar wis munggah. Oh ya. Kari ngenteni Japar. Ya alon-alon dituntun jak mlayu wae. Mesake ora. Dituntun kok jak mlayu ora. Wong ora weruh kok kesandung malah tiba. Ya. Bot-boting labuhe sedulur tuwane ngoten iki, Pak. Nggih, sampeyan mang mapan tenggen kendang. Oh, iya. Mapan tenggen kendang dituntun pisan. Warataya kowe. Nyampar aku telu langsungan. Ya ora apa-apa, ya lah ya le deleh apa ya sak nggon-nggon. Lah. Iya gaya. Dadak nggo kacamata barang ki ya ngapa. Kacamatane miring kok. Wis kono wae, santai lah kaime. Pelindung debu. Hah? Pelindung debu. Oh, dadi men ora kliliben. Nggih. Wah iya. Ya syukur. Mau bengi Mas Fajar ya rawuh. Iya. Kula wau dalu wonten daerah Maguwo nembean. Ngapa? Anu ndandake alat kerja, Apa alat kerjamu? laptop. Waduh. Iki lho nok teknologi sing maju kaya ngene iki. Mas Jafar ki ora nuwun sewu ora iso nyumurupi apa-apa kowe dolanane laptop. Iya. Uripe ngagem niku. Oh, ya syukur. Saderenge tembang kula badhe ngajak para sedulur sedaya supados ngucap raos syukur wonten kersane Gusti Allah. Awit SD Pakel tasih kersa ngantenaken program lulus dari SD harus khatam 30 juz kan niku. 30 juz napa kalih juz? 2. 2 kali juz nggih. Monggo nun sewu kula wau bar mirengke sambutan wau kula terus buka-buka ten artikel. Waduh. Sok sapa sing gelem ngapalke utawa ndawamake Al-Qur'an niku negarane utawa daerahe bakal ayem tentrem. Lah monggo sakniki awake kiambak nggih ngertos kiambak negari tetanggi kenging virus. Monggo virusé men jenenge kaya merek mobil. Apa? Corona. Kowe rumangsaku kowe iki malah anu ya gelem maca, gelem sinau lho. Iya, ngerti virus barang. Niku awit nggih ngendikanipun tiyang sepuh sok sapa isih gelem sinau kuwi wong isih bakal pinter. Ning nek wong ora gelem sinau niku bodhone wis cedhak. Oh, aku iki ngendi ya ngono kuwi cenan. Ha nggih. Ya, kowe nembang Idam Sari. Sing nendang mensi sapa? Fajar. Ya. Ya. Duh wong ayu pepucane ngati Kurang dhuwur. Sebentar Mas. Kaya Kaya ngene rasane wong nandang asmara. aja ditambahi rasane ndak nganu kliwat. Iya. Apa ta awakku dhewe do tewa jawataka welasana mring wak mami Kuwi sing anu sing ngendang kuwi dipenerke sik kuwi. Ora dipenerke tangane mah ngeplak pengendangku. Oh iya. Bener dong, Lek. Upama dentang tulunduyung. Ya. Umpama nakoda tanpa praus asat sarah ing Jalatri nyidam sari as mara
kejaba iso nembang ya pinter MC, ya pinter pendadi penyiar radio. Oh iya to. Kayane suara swadesi kanca prihatin lahir batin kan. Nggih. Iya sing nyiarke iki apa jenenge? Sapa Jafar iki. Ya, kula dhek ya selawase ya prihatin tenan. Ya, upama janji prasetya ning ati upama trampil ngendang ngono malah takon ganti pengendangku iki ya. Mau pengendang wis kesel. Lah iya ning ya tekan panggung suwe. Lah iya. Mangkat dhewe-dhewe ya mesti keblasok. Unak-unak cemplung kalen. Lah kowe iki kurang ajar. Karo kancane kok ngono kecemplung kalen kaya kowe iki weruh-weruh. Wah, nek kula niku nek kon lomba kecemplung kalen paling ya ngomong sikik dhewe. Aneh-aneh par kowe iki. Ya. Sing marake rada pripun niku lek aneh niki. Heeh, pancen ya. Nalikani ro ing dalu suara keyboard atiku lamun sira wong ayu mati ora bakal lali lakae Fajar maju kene. Ya. Kula mbayangke siji lho niku yo. Apa? Nek umpamane Estu Fajar niki dadi pengendang jenengan. Heeh. Terus niku mengke sing kira-kira sing kudu ngemat niku dalange ngemat kendang napa kendange ngemat dalang niku lho. Wis ora ono sing mat-matan.
Iya, mesti gesek kok. Lah niku. Ya. Jejer wah, ayo padha baguse. Kaya Salah kopling ngene Demek. Apa? Salah kopling. Salah kopling piye? Oh water makdul. Ya, nyanya dadi iku sangunya paringi. Wes. Wah, kuwi sik Fajar wis kowe rasa njaluk tak gawane wae. Paron ya. Ya, paron. Ki Fajar. Ki Fajar. Apa to paro dhewe wong loro? Sago ora? Nek ra sago ora iso tak kei. Hah? Ah, kene ora urung ya kon marokke ora dienggo dolanan wae. Oh. Ah, wis kana tangane uthik ora seneni karo kuwi. Utawa Ona Sutra kuwi. Ya. Terus lurus. Nah. Wah, gayane sing mburi kaya weruh-weruh wae. Iya, tangane dipenerke kaya wah kowe. Ya, wis ngono kuwi wae. Ampun Pak, mangke mawon, Lah dijagani mawon terus ya. Terus. Rem. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu punika mendhet ira-iraan gento nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika Senja Utama. Kereta gaya baru Senja Utama. Sugeng amidhangetaken sugeng amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo latri kondur piyambak-piyambak. Tok. Salah siji sik Ngudarasa cempluk neng pasar Ngudarasa apa gentha. Ya. Tok. Suwene aku ning tengah dalan. Alhamdulillah, leku blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja aku arep bali ah. Duduk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok ya seneng ya wis tak. Wedan saka ngisor. Duduk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok. Gento iki ora pincang. Tok. Kok kowe tekan kene to? Wis ket mau lek ku ngenteni ya Yu. Lah ngopo ngenteni? Ayo engko tak kandhani. Kowe mas kok ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit. Aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Cah Lah cukup kowe Pak ngopo Yu. kok nang kene mbok ngalih aku arep Kusik. liwat lho. Kusik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk lek ku ngedang kowe. Lah kok ngadang arek ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya Yu. Nyerak rene to. Ngopo? Ya nyerak. Iya piye to? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa? Caka Tula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokot Tula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe
arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo, Apa? Ngapa ta guyu-guyu? upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojo lho piye. Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya to. Gelem rayu, Ora. tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Memanismu. Terus nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Piye arep apa? Memangan kowe yo. Ya urung. Awas iki botol. Ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yo. Namus mono ra? Gah aku nek ngono kuwi. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat langgatono keseneng aku yo agawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak lihat sembrono. ora iso Ora mbok ora ngono kuwi. Ora tenanangan to tangane iki. wangi yu wangi pak Njaluk ya aja Kok nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. tok apake Pateni kowe. yo Ora maju-maju aku tiba. tak tampani ayo Ora ngono kuwi. ayo Tangane. wah tak demok seminggu ora tak dusi iki Ya nek trimo ngono ya kono didilati kono. dilat nyono oh dilat nyono. Wah. Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Lan lembang iku maning. dilat no piye pak Dilatono. dilatono Oh kok dilat. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. wis suwe-suwe seneng Kepadake kirek apa piye? kira kok ayu kirione ayu ya ora apa-apa hei Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang si nadya
ketoprak kok cenanangan tekan ndi to iki? Umpamamundut Kuwi nek kaya ngono tin kae kaya ngono. Panggungnya iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. Mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kan arena sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya. Awas to. Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejet. Kok digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk. Lu kurang ajar. Sapa? Iki. Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet. Wong wedok ngentek ra. Lah salah to oyak terus. Aduh ya ki aja mepet wong lanang liya. Njalo. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrimi. Alah, aleman. Tar ya ta? Oh bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak iki sing tengan karo larasan. Kok nembang kok tar. Malah si Tarno teko. Ngapa e? Tar temtu. Tar. Tamtu. Saya nekat gento. Amar. Sudi. Tatu. Roti. Wetan gunung. Wetan gunung. Sok meneh iki. Kudu metu ki aku gak ora. Sok meneh iki nek deleh mik ra ming glah-glah. Nya. Aja dumuk. Nana. Kowe iki wong wedok ming keributan jarik. Kowe arep mlayu ra iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum. Kono balungan. Kuwi solikin. Iki wayang, lha. Kowe ra iso mlayu nanti-nanti. Tak cekel, tak pepetke kene tak sut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. Tut. Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. Lumampah tanpa walah. Ing madyaning jala iti Ketok manukmu lho. Sumintene wis kacau. gah Pak Piye? saru. Oh, Manuk siji kok dikethok. Tapi tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kena Gosoki ya. tober.
kuwi akeh te bojomu dhewe gila ngono kok. Aku urung di bojo nang kene. Aku Lah kan kuwi sapa? sejen. Koncoku, Kanca turu. kendaraanku. Saya aku menggeh-menggeh. Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. Loh, Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Kowe lah ditantang gentoe gentoy ditantang aku ki moe mambu tantangan yu. Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. Bae. Apa? Coba Lah aku wegah. teman kunci angin jongeng paku Mbak kowe iki eling ngono lho. Aku ki sapa? Sapamu? Aku ki Mbak Yumu. Yo, Eling. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglanggati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wae wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ra wedi, awas keyu. Awas keyu. tok modar. Dadi mak klothak ngono. Loro, Pak. Sontek, Pak, sontek. sontek, Sontek. sontek. Nggih. Waduh, Ya, sontek. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Sontek dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Oh, bangsat dengkulmu mlocot. Satu sakit. Ya, Sontek kono mesakake nggon pilingan e. Lara wateng ngono. Gah aku sesuk. Ora Kowe, apa. aku megah piye golek dhuwit 150 ki angel lho. Ameng ketutuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisan neh, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, blok. Iki wis Wis rampung, Po? Wis. Ya wis nek rampung ae apikane. Enggak. Wis rampung. Ora mung aku gak. Kali Salim, damai. damai ya kene 150. Nek ora gelem rampung gentone ngangslup meneh lho iki. Blok. Blok. Matane ora ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembang kono ya, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jubuk asmara. Aku ora omong ah. Yo, duwet sik wong loro kae. Kae bojomu le kemeklen nganti tup lendang kae. Delok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Wis ra iso nyambut gawe aku. Waduh. Waduh. Ah kok kowe 100. Dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Ngono iki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra Ora seneng. Biru. Piye kowe mau le main karo sapa? Aku kelingan lemak tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambah nono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi 2 dong. Ora iso pocok diketok. Ya, Iki ki meng siji. ya nek siji iki gua aku tok wae. Ngapa? Kamu njaluk kae. Kae pelit e. Wah, saiki mulo ndasmu kene kono ben dituthuk sik. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 ya. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih.
Nyingkar nembang genti kowe. Lah kowe ngapa? Aku melayu-melayu genti. Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ra ketoprakan lho. Iki aku ming bangene ora omong. Kowe engko nek ra ketoprakan sabet arit tenan karo bojomu. Ora ya. Ora iki. Bisa tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ora apa-apa bebas. Milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok Juk langsung Yo kayak milik bersama suarane lho kok arep oh, tak kira apa tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Padha sing nang omah. Wah, Dua pintu. ya tetep. Dua pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi ane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake dhewe kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba dadi dagelan. Nek mengadepi penonton semene iki piye no. Ra payu kowe. Ra payu do ra guyu Tin. Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen keh mutan. Neno. Mbok jajal kowe muni. Lelampahan kangka wuri Tresno tulus. Suarane gede tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. dasmu. Kok nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok. Tingil-tingil. Iya. Tresno ya. Tresno tulus nadyane buk as moro. Ya. Oke. Yen liwat. Ya, jogeti. Tin, kowe sik nembang, wis pancen joget. Ya ora apa-apa. Imbuh meleh. Ayo nyo, aku nek karo duit tinggal apa? Kok kuwi terus aku ndi? Kok juk ya-yaan jupuk duit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan ki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur ora apa-apa. Aku meng nganggo daleman rae. Oh nganggo. Oh, katoke jero saka taplak. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren
nggih meneh. Nggih menggih. 250 lho. Sidane 200 kok. Ya kudu joget terus. Yo. Terus. Tak lempoe. Kok tak babang ya lempah ya? Ora sudi. Sudi. Mah. Catatan sajroning ati. Datang luntur saya marah aku gawe Ya. Hey, yo. Oh. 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 Yo. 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 Ai ai no. Ai ai no. catatan sajroning ati. Datang luntur saya marah ati. Ai ai no. Aku kowe dadi karmu. Nggih sampun. Wiwitane Handerek sang bekek Anderek sang beki neno priya bagus. ini desa ya wis lagi dalam proses penyelesaian no. Ya aulane ya gedhe, pendopo ngarepe ya gedhe. Kae cukup nggo wayangan. Oh. Nggo apa jenenge iki? Tasakuran le dadi lurah meneh. Kowe iki ngopo omong wae iki? Nek ora dithik-ithik ngene iki ndak lali no. Iya. Alurah wis gumujeng wae, batine gundulmu atos kuwi. Iya. Ya ora apa-apa, kowe ya marahi terus kok ya. Mangga Sowan menyang kutha gedhe Antara bandara terus yung-yung arep lurah iki tindakne ndi-ndi ora nggawa bodyguard. Oh iya. Mergane wis ana sing jaga. Sapa? Bu Lurah. Oh iya. Lemu banget no. Mau foto karo aku lungguh kursi iki makrek. Aduh. Ora digarapi. Ora apa-apa, aku guyone ya ngene iki kok. Ngene iki janjane nek dirasake guyon ngene iki sing maune tepung lagi sepisan iso tambah rumaket lho no. Iya, ngono ya Mak. Iya, ning kowe iso didukani rak. Penggaliene pasuryane kene kita nek piyai seneng gojek. Seneng gue aku ya ndelok-ndelok nek kira-kira tak tonton lurah iki saklek. Ana lho lurah sing saklek banget no. Iya. Salaman tegese salaman ro. Aku ngono wae ora ngerti mongko ngundang. Iya. Wilujeng bagus. Wis ora arep nyenggol, ora arep ngarani aku wis ben. Ya ning nek piyaine gumujeng sumeh, ha iki piyaine grabyak semanak nek jak gojek mesti nyandak tur kena. Ya mbangane ngejak gojek wong sing ora iso nampa gojek ning malah terus nesu. Gampang nesu malah terus kebak penyakit. Iya.
mulane kuwi. Terus selendang kuning kang saking wukir swara kurang bremana ning wasis angungrum marang bendara angungrum marang bendara das ndiah sulik Tiah Sulestia pijer pijer incangake alis Ki yakin iki sugeng galuh bojange kula Pak Ugi Prasetyo saking Sawan Bleberan Pelayan GK nyuwun ketoprak raminten edan ora karepe suminten edane lha iki raminten edan ah seneni Pak Ambyah iya raminten ki rumah makan ya Pak Geswan kali Butati nampun kesupen bulan Desember kula tenggo wonten Sawan Bleberan bojange matur sembah nuwun oh iya apa ya iya aku iki karo jadwal lali kok. Sesuk bengi Senin ndi wis radok. Iya. Monggo. Terus tresno sesideman bacik atenono monggo ya luweh becik paterono timbang kepisah marang kula warga marwalan praputra yo nana liwat kincange ngalismu kuwasa mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuwung ngrimpo
kutha gedhe. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tupake Sembah nuwun. Mbak Agnesia kepareng ngaturake ya kuwi iki mau sing disuwun saka Mbah Zainal. Ya. Mbah Zainal. Nyuwun sesideman no. Wah. Lagu-lagu saiki ya pancen werna-werna. Wah. Sesideman gubuk asmara, podang kuning, lali janjine, kembang rawe, tembang kangen. Wih. Alon-alon. Arang klebon kewan nih cangkemku. Anggo mangkep kok mak slep ngono. Iya, ya titen ana kowe. Pangan genti sesuk. Ya ora apa-apa kaya. Karang ya bengi iki kok sok mak sliwar-sliwer. Heeh, kuwi lagu-lagu sing pancen ya sinden-sinden kudu hafal tenan. Oh iya ya Mak, iya. Iso melawat ning daerah Sragen ngono. Nyuwun lagu Pakde. Oh, Pakde. Pakde, aku ki anake sapa Pakde ngono. Iya werna-werna ya Mak, werna-werna. Mula kudu sinau terus mergo nek ora gelem sinau ya ketinggal. Kudu dibuka terus apalan-apalan anyar kuwi. Ya pancen bener ngono. Ya iki ana sing nyuwun podang kuning. Sleret ireng? Ya. Monggo diaturake sing kepareng nyekar Mbak Ayu ora urut. Mengko tatin kari ngetoprak. Oh iya. Beres pokoknya. Tatin kok ngetoprak ben Mbak Ayu sik sing kepareng nyekar. Oh iya. Orisa ora. Mesakake cah meteng wis ben tenguk wae. Momong anake jak mayang terus. Iya. Sok karepmu nek lahir ngerti langsung saban bang. Bayi kok langsung caping gunung. Ya saya modern kok Gusti iki mau agung lho, mau adil. Iya. Monggo. Dike podang kuning dibawani Mbak Ayu. Iya. Neno-neno
nadyan wujute mung peksi. Ya, ana sing bawane nganggo pocung. Kae sing apa jenenge? Wae ora apal aku. Ya. Selasa pocung-pocongan. Nadyan wujute mung peksi. Mbuh iki ora tak presake wis. Ngopo to, Mak? Aku ki nek ndodok kok kaya ngancing tanganku ya saiki. Ngene iki ora gelem leren. Kaya ora gelem lho. Iya ya wis ora apa-apa. Tanganmu iki sajae saking kesele. Otote wis ngejak leren. Heeh. Ning otot liyane sok ora gelem leren ene. Mantil ora. Mangga. Kaya to keprak iki isih hajat. Iya. Mangga. Neno. Bengi iki aku kapusan. Kapusan apa? Do ngandhake nek teh Wonosari iki enake wis ora ana sing ngungkuli. Iya. Ha iki tak seruput kok pahite minta ampun. Iya. Burane gula we teh setengah gelas iki kaya dekokan to nek. Ya nggo tombo mencret. Ha iya. Cangkeme. Monggo. Iki lho. Padha kabeh. Ya. Terus yuk. Halus manis tur mrak. Saben sindane iso nyengkok lho. Ati. Iya. Cengkok ming medun ngono kebablasen. Iya. Gelar kloso barang apa? Napa? Oh, buku tak kira. Ya paling ora pate ngeng ora. Ngeng. Golek isi podang kuning. Neno. Iba bunga engatiku nyanding bisa tombo asik. Kowe iki senengane ngono kowe. Aku ora nyemoni lho nek ning pae tenan asli. Iya, lah iki ketoke diteri. Mesake mas-mase kuwi mboten anu lho Mas, sampun duka niki guyon mawon. Oh, lah iki wedang uwuh nok saiki. Iya. Tara abang iki lho ana tripleke barang. Nggo disampokke mburi kelir. Yo. Esuk awan nang omah
radoyan mangan. Ya, monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kleyang-kleyang sama mencok ning Lah. Delang. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari iki mau no. Ya. Nggih, sugeng iki. Kenal ya kenalke Iki. sih. Katur panjenenganipun Ki Suparman sapa jenenge? Gadingan apa? Kleru Gading Pawukir. Wah, Nggih. wong ya urung kenal kok ya. Ki Gading Pawukir Sena Saputra.
kok nganggo Sena Saputra? Wae lah putrane Ki Sena. Wo mulakno dalang anyaran kok gamelane barang apik iki tek bapakne to iki. Nggih. Tak kira yo wani ragadi. Oh, iki sawayange barang. Nggih, kula yasa setunggal kula dol kok, Mbah. Oh. Lah nggih. Wah, nek kuwi cocok dadi putrane Ki Sena. Piye? Weh, apa itu ketoke flintutan ning ra ketok kelebihane Ki Sena iki ngono kuwi. Eleke apa aku ngerti ning wong-wong do ora ngerti. Nah niku sejarahe pripun, Mbah? Wah, Pun boten napa-napa. ibarate wit klapa. Nggih. Kuwi ngisor dhewe mesti oyot. Nah nggih. Obah yakin otot tumindak. Wah, ning dhuwure kuwi bongkot. Mlembong ora enak dicokot. Kuwi Ki Sena gedhe banget ngono kono kuwi ning ora ana wong ngerti. Wah, ngerti aku. Wah, welek tenan kok bapakmu ki mbiyen. Wah, Saiki wis nang kelanggengan wis mulya nang kono yo. Mulakno kuwi ora ana wong ngerti. Hebate Ki Sena ngono kuwi. Sing elek disimpen, dipendem aja nganti ketok ning tetep elek lho. Nggih, pun nggih. Njuk tukul sing apik lah karepe sampeyan ki tukul sing apik. Amin. Amin. Mula bengi iki yo kek ngelingke nek jaman Ki Sena biyen pentas yo. Kowe rada rene to dadi ra nutupi aku. Aku mu angger kowe maju aku maju, kowe maju aku maju. Lah piye to kuwi? Ayo Didel. nyun sewu lho. Iya. Ki Suparman sapa sapa? Ki Gading Pawukir Sena sapa? Idola kula niku Suwargi Pak Parman. Nggih. Mergo piyayine apik tenan. Wiyaga niku ra mung disewake ngene iki pakaiane. Tukoke siji-siji. Wong duit walah jenenge Pak Parman niku kula ngerti dhewe. Bruk sak tumpuk don jumpuka dhewe-dhewe karo sindene mbiyen utang rung bapakne rung nyaur. Lah iki yo do gelem melu ki pepete ra dibayar ning ra nampa utawa cicilan utange bapakne mbiyen. Oh, sing paling kathah utange sik ngrebab niku, Mbah. Lah iki pojokan iki utange sak dabrek iki. Pundi to? Sing Wah, mboten. pojokan Oh, dhewe iya. iki. Weh, lah iki wah iki karo butane iki kowe tuwa iki kok piye? Oh, Napa nggih, Mbah? lho, Ki Dewi sapa? Betari Prastiwi kuwi iki. Kok nganggo betari? Niku to. Asline kok oh kuwi karo Betari Durga duwe adi Betari Prastiwi. Betari aja ming tak anggap wong biyen-biyen ora ana iki sinden liyane iki kurang kok piye. Ah coba dek ra melu, sindene kurang siji lho. Ora iso. Lah nggih. Nah ya aku lho aku ya bener to aku matur. Nggih, leres. Jenengan asmane Ki Gading Pawukir. Gading. Oh, lah Ki Suparmane ra dinggo. Apik niku dinggo. Ampun Sena Saputra. Wah. Suparmane. Wah, apik mbae jenengan. Nggih. Ah nek mboten ngandel mang takon wiyaga-wiyaga niki. Seneng Sena napa seneng Parman? Wah, seneng Parman. Wong daerah ngalami. Ngoten niku. Kalih niki wau pun disinggung kalih Mas Gading. Piye? Dalu niki rak syukurane werna papat. Nggih. Yang perlu kita apresiasi Pak Ernawan ya, untuk mengelola PT Umbul Mukti. Oh. Sak niki niku malah ora ming kene, saka njaba ya nggawa barang teng mriki didol. Rak mulyake wong Ora. akeh. Mas Gading mau wis ngendika to? Trust the progress. Apa? Trust the Proses. proses. Not progress tapi proses. Percaya pada proses. Tapi saiki apa-apa ki diinggriske kok. Lah nggih. Untuk meningkatkan nilai tambah. Ah wong jenenge alah kopi hitam ning angkringan 3.000 kafe black Kafe. Wah, teng mriki 50.000. Kancaku wong Bantul. Oh. Lho, Javanese noodle sister letter. Apa kuwi? Javanese noodle mie Jawa. Oh. Sister letter. Apa? You surat. Loh. Wah, neng kene niku hasil pertanian didol kali Pak Ernawan niku nggo bahasa Inggris. Laris. Apa? Cassava underground.
Apa kuwi? Telo pendem. Wah, aku nek kowe sesuk kelakon underground man, Pak Underground Man. jenazah. Wah. Mokolen ketok dendam banget deh. Mbok menawi nggih ora dendam. entuk gelar profesor. Nggih. Mulane niku. Ning nek kuwi mau ngono kae wis. Heeh. Nggih, nyun pangapunten. Kula wau niku critane mucuki teng arep. Nggih. Cak Nyeluk penonton. ben penontone kumpul, wiwit do kumpul, wayah wiwit. Wonten limbuhan kula wangi melih. Kok sampeyan ra ngerti ro aku lho. Lah mbok yo pira? Amune Mbah Kakung. Mbah Kakung. Mbah Kakung sapa? Mas Gading Mbah Kakung. Nggih. Oh, mangsane lak aku ki wis tuwa banget ngono kok. Aku ki sesuk arep melu ndaftarke PSSI U23 ngerti. Sajake ndelok rambutnya wis putih. Loh, Kali- oh beda. Nggih. Pimpinan yang baik berambut putih, berwajah keriput, memikirkan nusa bangsa. Wah. Ning ra dadi. Ning apik. Apik. Aduh, niki Lah niki ceritane mangke nggih sewengi natas. Nggih. Apik. Pokoknya ditonton ora jalan terus jenengan dalang elek ora masalah, sing penting wayangnya apik. Nggih. Nggih. Lho nggih to. Lho lah nggih to. Lho Nggih. paling ora ono sik ditonton. Gamelane ya apik. Wiyagane niku apik kabeh. cekro. Dadi niki nek ngantek pertunjukan niku elek. Niku di luar wayang, gamelan, wiyaga, sinden. Ah niku sing elek. Ah niku karek apa berarti? Oh panggung elek. Anu dagelane, Mbah. Anek lho kula teng mriki niku nyumbang. Oh, nyumbang. Oh, ora nampa sumbangan kok. Dilalah ra nampa sumbangan. Ayo wis to ra salah aku. Nggih. Ngono kuwi. Nek rak dienggo nglumpukke warga termasuk warga sing nang PT Umbul Mukti niku. Lah iya, kabeh kuwi disengkuyung dienggo mahargya tasakuran. Mula ling anake konsisten konsekuen. Pripun? Wayangan dianake. Bintang tamu tekake. Napa sik do tekon nyumbang? Mboten. Mboten. Nggih. Elok. Ah niku napa meneh sing teng mburi ah niku karyawane kok niku malah ngorot-orot bandane juragane niku. Nggih. Engko mulai terus gawa anu siji-siji ya. Jeep. Apane? Nggo jeep. Ojib cucu wong iki dienggo golek pangan. Golek pangan. Kabeh niku pun nonton ukurane dhewe-dhewe. Nggih. Neng kula niku nggih ngerti nek sampean pun duwe kanca sing klop gathuk cocok nek kalih pangan. Mbah Baut nyenan pun kenal. Nggih, ampun. Wah niku mangke kula undang Karo Mbak Nik. sing bayari kula. Wah. Nggih. Wah, Dadi nyumbang arepen. lho nek Pak Jabir ki tegel ngono lho nek ra tegel ya kono sing bayari. Nek ra tegel kula bayarane. Tegel mboten sampean. Oh, ra tegel ya wis. Ngono wae. Nah, anu jare jaluke Abah Kutir. Babe Kutir. Babe kotor. Heeh. Wah nek kaya iki mung ngomong tok ya kotor ki. Weh, lah kayak gini iki disepuhke sih wong samu ki. Lho, disepuhke mergo tuwa niku nek nggon urusan iki ra duwe dhek. Apa nang ditu gathuk rono gathuk. Aku rek wong bengi niki kula diundang mriki men digetak-getak kali jenenge Babe Kotir niku. Pripun? Iki sing duwe gawe kancaku iku kudu mangkat. Pira-pira kudu mangkat lho, Gus sing gawe kowe apa kancamu to? Kancaku. Ha ning sing ragat. Lho, ragat kowe to? Ora ya kancaku. Tak kira nek Babe Kutir. Oh ya mung setelahne ngono. Bae modal cangkem tok ning ndi kuwi. Wah, ini termasuk pionir. Pionir piye sesuk nek mantu kowe cilaka kowe diundang tenan kowe. Mongko ya ngundang aku kudu nyumbang. Ora teko ora masalah. Ngono kuwi kok bilang. Ampuh dhewe niku. Sampeyan dereng kenal kali wonge to? Sing jenenge Babe Kotir niku. Nggih, dereng. Ampun kenal. Sebab apa kok? Mangke diorot-orot sampean. Kula mangke trimo nek mulih mlipir ngoten niku aja nganti ketemu kok. Nggih. Ah niki kula undangke Mbah Baut. Oh, nggih. Lebar Nggih. tiken nggih. Setuju? Setuju. Setuju. Oke. I think it's okay. Okay. It's okay, it's okay. Di spotting lho. Ora terserah nek Agem sepot no. Nggih. pripun Disepoti. Nggih, disepoti. Kula goleki
Mbah Baut ben jedul ngoten nggih. Oh, nggih. Nggih. Mas Dalang. Nggih. Sing pun antu-antu sampun rawuh. Sampun, oh, Yenipun Dek Lintang Kairo. Kairo iki asli. Nggih, asli. Nek wau kan sik dugi Sulintang Karya. Nggih. Gua senengane ora gawe ukara ora ngene iki, ora pas. Nah, malah apik ngono kuwi. Mbak Lintang Nggih. sampun rawuh. Sampun rawuh. Penyanyi. Liwi to. Parfum. Iya no. Nggih, parfume. Arek macem Wah, Kula yo nganggo GBU. fresh care. Fresh care. Parfume parfum mahal. Monggo, Nggih. Dik. Sak menika lajeng. Nggih, Oh, Dik, menika. monggo. Nok Lintang Kairo. Jan menik-menik. Sih cilik menik. Nek gede Gede ya dolan kok gak. wilujeng dalu. Wilujeng dalu ugi Mama, Mami. Oh, rasa tak mamah lek wae. Lah pripun? Ngono kok mamah. Wah, aja di mamah. mamah. Anu panggil aku kakak. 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 Kakak tua. Kakak tua. Mbak Merapopo, Mbak Nike. Mbak Nike. Iya, mohon maaf hari ini tadi telat randan. Oh, enggak apa-apa, yang penting siap. Iya, Telat yang penting tadi siap. soalnya tadi campur sari. Oh, campur sari iya, dulu. Iya, terus Dari mana? Dari mana, No? dari Kulon Progo. Oh, Jakarta. Jakarta ke Kulon Progo kok. Lah aku kene Jakarta wingi metu Kulon Progo kok. Berarti kan Jakarta kan Kulon Progo. Itu mana itu? Di mana? Dari mana? Desanya Kali Dadap. Bukan. Kali apa? Kali Mambu, Bukan. Kali Oyo. Kali Oyo, Bukan. Kali Progo. Kali Nongko. Kali apa mau? Nek kira-kira angel rasa dibengke gek tambah Sami rasa Gale. kali. Sami Gale. Oh, Sami Sami Galo. Sami Galo. Sami ya. Galo. Oh, Sami Galo. Sami Galo ni wono. Ngendi kaya dong? Mana? Apa tahu? Kulon Progo. Alhamdulillah tindake lancar perjalanan dari Kulon Progo pun diantu-antu piyayi mriki. Nggih. Tenggani Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Penewu. Onje. Ugi ingkang kagungan jati. Onje. Pak Hadi sekeluarga. Bapak Hadi sekeluarga ugi Nggih. ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak lenggah, Bapak Dewan sedayanipun lan Bapak tuan rumah. Nggih. Nah, Dan jenengan juga- monggo ten mriku kula tak ngancani Mas Dalang. Hah? Tak ngancani Mas Dalang. Aduh, alah, ora Mas. Masa aku dikon karo iki ta? Tenang bae. Lah malah- lah piye? Lah, Ora apa-apa, kowe akeh malah akeh ngasoni. Ora apa-apa Mas yo karo jenglot. masa karo jenglot sanes jenglot. Terus napa? Boneka arwah. Mau ngeden-ngedeni ngene iki lho malian, gak iso turu aku engko. Ora iso turu to. Boleh. Ora iso turu kok gampang. Wedi. Lah pripun? Paling Mboten ketemu aku apa. njuk kelingan aku. Jenglot. Anu alam-alaman kali Mas Dalang. Iya, Nggih. selamat malam Kakak. Selamat malam. Adik ya, selamat Iya toh? malam. Wis jan jos buka kayak Kakak Adik. Salam Jos, dulu salaman tadi. sik. Tadi belum salaman. Lali. Aja kalah karo Magelang. Lah ngopo? Magelang kuwi nek salaman kok kowe ora salaman. Lah piye? Lah nek arek Magelang aku sama tuh salaman kuwi mau. Ya tegese salaman. Bisa, Oh, bisa. ditangletke Mas Dalang. Nggih. Lagunipun napa mau Mas Dalang? Napa? Lagunipun mau menapa sing Kadung dikersake? Tresno. Kadung Tresno duet kalih Mas Dalang. Nggih. Oh, nggih. Sing Duet dikersake. sama Nggih, Kakak duet. Gading. Nggih, duet sama Iya, Didit gimana Lintang. Kakak Gading kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Ya, Didik Lintang gimana? Didik Lintang kabarnya? Aku sehat juga. Sehat? Tadi enggak, Deng. Tadi mutah-mutah tadi di Loh, situ kenapa di gunung. muntah-muntah? Ya masuk angin Mas biasa. Oh, harusnya ke tempat saya. Cuk. Kok muntah-muntah itu kok bisa? Biar cepat sembuh masuk angin ke tempat saya. Oh, diapain itu nanti aku? Desa Takut saya aku. kan ada desa yang bisa menyembuhkan masuk angin. Desa ngendi kuwi? Desa apa lho? kuwi? Walik angin. Wah, anginnya dibalik. Panggilnya kakak sama Dede. Iya. Kakak Baut. Tolong aku mau berdiri Kakak Baut. Dede Kakak Ora Baut. pantes diceluk kakak, diceluki kakek pantes. Ora dek sapa-sapa rene sing ya alam weh, aku tadi. rambutnya botak ngono
mau celok kakak piye? Niku nek bodak ngaten niku bodak dhuwur niku tandane wong cerdas. Oh, cerdas. Pinter. Oh, berarti ora pareng nyepelek nena. Cerdas nyatane ya iso milih bojo sing ayu kok kaya aku berarti kan cerdas. Nah, cerdas. Gitu. Wingi ki kowe ayu dhewe barang ngerti liyane lho kok beda. Awake dhewe ning kene. Nek kene. Oh, Mas Gading. Oh iya. Beda romane. Apa tuh gue ya melayu-melayu ini? Beda Mas Gading. Kakak bawa. Dik. Gede. Kakak Gading. Iya gimana Dedek Ini Lintang? duetnya apa Kakak Gading? Duetnya Kadung Tresno. Ah, Kadung Iya. Tresno. Kakak Gading nggak bosen lagunya itu? Ya enggak soalnya apalnya itu. Oh, permintaan ya, itu ya, tadi? request ini tadi Oke, permintaan. permintaan. Ya. Oke. Cantik ya, Pak. Iya. Gisul terangane. Oh, gisul siji ayune kok ngono. Gak nek gisul pitu ya, Pak. 8. Ayo, coba ngelek ya, Mas. Wah, ora. Oh, aku cantik loh, Mas. Lho. Lah ketoke wis Lah kok lah ketoke malih. den bagus sing ngarep. Lah kok rawo men. Bawane napa niki? Manut nok, senengake ra bawa apa wae. Jenengan iki nyuwara napa mon tetep Makles ning ati. itu arep bojoku iki. Ngopo nek aku? Suarane sengak. Nyatane yo iso gemateni. Witekno ya arep kepiye. Kono akhir bukan. Manut. Oh, yang bawa Mas Gading. Oh ya. Oh iya. Kakak Gading. Aku ajarin bawa ya, Mas ya. Aduh jangan gitu. Loh, gimana toh, Mas? Ya aku ini cuma hafal satu bawa. Oh, Boleh Yo. tak bintang tamunya tambah meneh kowe iki. Saking pundi, Den? Den. Oh, tak kira isih mekai. Monggo Mas Gading. Kula niki. nggih. Ya engko gentenan. Gentenan. Gentenan nek ra gentenan kesel. Genten. Iya. Mulai. Arep ketemu rasane. Gentenan kan pengen baleni. Biasa. Bagaimana kita lebih lama? Iya. Namanya juga udah lama nggak bertemu. Oh, udah lama nggak berteman. Bertemu. Bertemu. Teman. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Kok mirsani kula to mbok mirsani Dek Lintang ngono lho. Niku ngeling-eling cakepane. Oh. Ngeling-eling cakepan. Ngerti aku cakep. Oh makanya toh Mbak lek nyawang aku iki dadi lupa Lah ngono iya, lho Mas aku Gading. nyawang iki. Dadi gagal fokus. Nah, mending jenengan gagal fokus aku nyawang gagal hidup. Jenengan nyawang niku gagal fokus, nyawang niki gagal hidup. Lah, wis ora nyawang. Jahat. Lah yo. Sing nyawang aku gagal hidup. Lah yo. Ngene iki no. Sia. Nah wis tuwa sia-sia. Gagati. Gagal hidup. Kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jroning ati kadung tresno Lho, anu Dik Lintang,
dalam. Romane kaya urung ketemu mbok rada caket dadi Rodok mriko. nah rada nyedak sithik lho. Oh ngono. Iya. Allah, lu pucet. Anoman Anoman kono lecet. Beda iki. Mendi ana bawane dadi Anoman tantut niki sing Tan liya hamun. Pegangan. Seliramu satemah lara Gaya aku kabeh iki wis sing kene pengen kabeh. pengen to Mas. Landi to ceweke ndi? Gaya kuwi gadang barang kuwi. Iki wis udah punya cewek semua ini Mas Gede. Wis Janu iki lho di cewek lho Janu. Langsung langgamnya ya Mas. langsung aja ya. Lama tuas katon tejane yen mbok berangkat dan menjarang adut wirakani sinawangatan semut wimbo patut nyoto capi komrak hati aduh Aku? Iya. Duete romantis ngono ya, Pak. iya dadi Berpegangan, terus saling menata. nah Lek kuwi najan kaya boneka apa Mas jenenge Mas? Boneka caki ya lho. Lah ya cocok ya Mas ya. Mosok to Mas sing lanang ki cuwilik ngono. Nah, iya. Gak cocok sama yang cewek ngono ya Mas ya, berisi cantik. kowe kurang ngerti Piye? kene iki cilik kene sing gedhe to kene kan stabil Nah nek kono. Aki iso gedhe. Oh, tak kira stunting, Mas. Yo stunting nok ra apa-apa. Gizi napa, Den? Enten antrak. Ketemu dereng si Daud. Bareng ketemu kula niku weruh niki wedi. Lah pripun? Coba-copoten blangkone. Rak kaya bonang to iki. Lah nggih. Anu saene dituthuk kek nadane napa ngoten? Wong ki ora meh nganu ning kabeh kudu nyawet. Oh, nggih. Waduh. Oi. Mbah. Iku Pak. Men ngowe tak golek kresek aku tak mikir kono. Mbah, dalange niki, Mbah. Nah. Yo kapok, Mas. Nah, itu dengarkan itu. Lah beda nek kaya aku kan dosen kena. Loh. Anu
anu kula detok dosen ki tegese Nyawer. oh Pak Newu Nggih. Nek saiki anggaran ki dipangkas nggih dadi angel dienggo kok ngene. Sesuk nek anggarane wis apik sida ngundang. Sementara nyawer 500.000. Oh ngaten. Oh nggih. 500. Nggih, Iki matur 1000. nuwun. Alhamdulillah. Disyukuri ora apa-apa. Matur sembah nuwun, kita bersyukur ya Mas ya. Engko dipro loro kuwi isih kena. Sik 500 Terus 1000 kuwi. gabung jadi 500.000. oh nggih bener 500.000 Wah cocok besok nyaur utang tanggoku ku arep ngono kuwi lunas. Utangku 500.000 kok. Sesuk tak ulungi ngono iki. Biyen keladine ra. Biyen bagus e. kira kepiye terus Monggo. Pacaane sarwa asri jrokan Wes lumayan amun mas para nense
matur nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun ugi Mbak Nike. Sampun pun pinangkani ingkang ngersakaken lumantar WA kalian Mas Dalang Ki Gading Pawuke. Duete ugi sampun Sampun. Sudah ya Kakak Gading? Ya, sudah, Gimana? sudah. Sudah, Dedek Lintang sudah. Oh iya. Sudah. Duduk dulu. Ngasih. Nggih, lajeng tasih wonten pamudan menapa malih? Wow, tasih enten fragmen. fragmen. Nggih. Saking kamu ganti. Nggih, tasih enten fragmen. Roro Mendut. Nggih. Iki dadi Pripun niku, Mbah? Ceritane niku? dados niku ceritane. Nggih. Niku mboten retos kula. Lho, Kosek to jenengan ki dong ora nek Roro Mendut. Roro Mendut iku dadi ceritane. Aku urung diceritani aku. kuwi kok duyak-uyak tumenggung sinten? Lah sing ngapal Mas Kiswan. Ah, cocok. Sing ngapal Tumenggong sing tumenggung terus kuwi si Roro Mendut ki pacare si Prono Citra. nuwun para pamirsa budaya. Sugeng bebanggian kalian ketoprak tanpa naskah. Wonten ing dalu menika badhe babar cariyos kanthi mawa ira-ira. Lakon apa? Roro Mendut. mendute pisan wae. Mendut pisan mawon. Kondine para paraga kang badhe ngayahi jejiban.